Nala Gareng dalem Pak. Petro wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan Karang Kadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestokaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jalagan bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengenge babakan Karang Kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada maju le dosuwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karang Kadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh. Nyun ngapunten lho Pak radi majengaken kula sowan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak radi majengaken kula sowan. Nyun ngapunten Pak radi majengaken kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gewis. Kene ndang cek-cek Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hanjrah ingkang puswita kasiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanyo maweh raras retnaning griya Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhut sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik
kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut Taliwondo dandan perkara pedukuane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan. Ya jenenging padukuhan ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel iki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakoso. Koringakoso ki apa to? Koringakoso iku goblok kabeh. Koringakoso ki pintu langit. No? Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar tek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakoso iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendi-ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora ordo diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale bantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut Taliwondo.
nek iso ngumpuli karo liya-liyane papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan sapa sing luwih apik ya kuwi kang iso nekake para pelancong Semar romongane terus ngawur nek ra ngono nek ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos nek ora tak gawe ngene iki lek ku omong kowe jeleh ngantian kowe srek ya mir nek aku ngerol kowe iri ya ora perkara iri aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho Gong ora ming nang Indonesia to luar negeri iki nganti apal kabeh mula iki kudu digawe sanggit liyane ngono lho digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta aku tetep ngerol geleleng iki heeh ning mengko nek jam 3 bubar ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae oh ya siap pokoke kowe nek kene tenang wae heeh mula nolo Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe Gareng sing dadi ketua RT Petruk sing dadi pengareping RW Bagong saiki dadi apa ketua pemuda waduh ketua pemuda kok ngelek wah penting lho cagak tuaing negara cagak tuaing desa cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom ora ana nom-noman ora bakal jalan nah saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digulawentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki diangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Masa kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Dilumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumlegut nek mboten sing nom-nom sinten malih sing tuwa duwe pengalaman sing enom duwe kepinteran pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik kuwi wajib kaya ngono kuwi aja lali taren karo sing sepuh aja lali taren karo sing tuwa ya ngurmati karo bocah aja sok ngunekke bocah ngertimu apa tembung kaya ngono kuwi dilangi saiki cah saiki wis pinter-pinter ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah nek loro-lorone padha ngajeni loro-lorone padha ngrumangsani pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik papan sing apik nala Gareng Petruk lan kowe Bagong sidhem jroning pasewakan wadya gungkan posabo kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta perbuti mandana raras adalah gawe kaget ngantos tratapan ati kula sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih ya kakek Semar ndak tampa ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha pamujiku katur ya nggih kula tampi ndadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng Den ya Kiai Semar Slamet Prabaku aku ngaturake sembahku katur kok ngawawahi adat
Kula niki ming batur, kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kuwalat. Ora, Kyai. Sembah Kutampanono. Nggih, nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndarantarja wilujeng Den. Iya, Kyai Semar slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kyai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndarantasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa rek. Pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Karkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku Tampanono. Nun nggih Ndarantarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih ayo truk urut ya Ndarantasena bekti kula ya truk tak tampa pangestuku ya truk nggih. Ndara Karkaca bekti kula ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanono. Ndarantarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanono. Nggih. Ya Gong. Sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjo nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh. Ya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Ya. Bekti kula nggih Den. Ya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Para do bindeng kowe pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae mboten Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjo nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun? Kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika raos kula kok mboten kepenak arep duwe gawe apa Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempiak kurang cagak, kakean gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Igu pertikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning igu pertikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana Probaya. Welo. Ora nggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono.
kudu wani berdarah-darah sih. Lho, ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara lopo dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Heeh. Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Kula awak dhewe kudu wani ndandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya, ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti bangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku saguh, ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Sinuwun. Damel kaget karo sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinangan ing kawidadane ring sami kula praptaku. Adoh saka rubeda. Agung aturake Pudya sawaku katur ngersaning Kakang Nayataka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara Tiyang Agung. Ya nulung garing tampa pangestu Tampanono. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong belum tak tampa pangestu Tampanono. Oh nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tampanono, Bagong. Niki sanget kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget ae. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiyang Agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada.
Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para brahmana winasih sewa sugata miyang para ning pura supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinengga aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik itu momo nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi sarana sari narite sesempek ron raja mola bebantal bata sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita nglawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura ngene ketaman Pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara ati aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon, terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan ki dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa, dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya.
mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Kene ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Kok cetha banget omongane. Semar kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Ya sok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek bareng digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal kowe lah. Kewanen kowe sing ngucap. Aku jane ora mentolo, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe lek tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabrangan namanya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Apa jenenge duduk Manangunung? Rasa cerewet kok ngono ndak takok ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kowe duduk Manangunung goleki rondo engko nggo aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak arep digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Anda pancen warga nggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cejes. Meneng wae Pak, nek payu larang tekke Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane orang tak keke ora apa mati kowe malah penak lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Edoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Wah, manuswane jajalan butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai kalau Goro Barat. Biar. Ayo, kek pusakamu kuwi mutoke, Gong. Isih kendho e. Gong. Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Nah, terus oke. Wis ditonton karo Petro karo Gareng.
iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadetayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora, ning kowe minggat tok. Kandhane ngeyel ora. Wah, geton aku to. Ra sido gelem geton aku. Gayamu. Moto pengen. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar Ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekake tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badraya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamono Kyai Semar Badraya nggih sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasim lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Mejawantah. Bupiar Sanggrayang Lurah Semar Badraya kena dayaning Lurah Semar Badraya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetran daya lumayet nenggih Sang Jaranaya.